setengah drip. Iya. Ada pengundi kan? Kayaknya belah kuno kok. Pun susupan kayak belah kuno kok. Duh, kok gak cerah kamera nih. Cerah lah Dewi nak natap sini. Ambil poinnya. Ini letaknya di ini ya. Duh. Kameranya rak gelem menembus. Apa? Benyawa. Hah? Lah terus arep ngendiki ya ceritane? Njegur. Awas kedelep kowe. Kelamaan ya. Tunggu dulu nyampe. Ya di sana tadi. Masa nang kono mau? Ngiri, mengiri. Nah, kuno-kuno koyone mlebune. Temu. Wah, proses pencarian yang sangat istimewa. Sayang kamerane ora istimewa. Iki neng kene asline spot Putri Duyung lho, spot neng Lilis, tapi neng kene ora neng Lilis. Nah, aku kurang ngelarep lepuh. Tewas kayak ngawur. Gak percaya. Hah? Dia meragukan saya, saudara-saudara. Hah? Kowe ngopo lo? Ngelamun wae. Kadem. Kadem menik. Lonjeng. Apa meneh? Gue sing ngintip apa lho cek to ne. Ngintip lho hasil. Oh. Ya keneng lah. Jan. Jan malah aku sing poin iki ning kene.
lumayan jauh.